siswa ana ing desa Miyana. Nalika kowe ngadhep ngarsaning Bapak Saridin, mesti kowe kabeh krungu apa kang didhawuhake karo Bapak Saridin supaya njaga katentreman ana ing desa Miyana. Mula aja nganti neruwake gawe, kudu netepi kewajiban sak mangsa-mangsa ana salah sawijining pawongan. Aja kuwatir Bapak. Ya. Pepatih Kabupaten Pati. Nggih. Ora kleru. Momok iki menika leres Gusti Patih. Kaping para murid menika leres siswa wonten ing desa Miyana. Nggih. Momok dawuh sing gedhe pangapuramu. Upama tekaku gawe takit ing atimu. Nggih. Ya mung bae aku kepengin ketemu kan wong tuamu Saridin. Mula aku njaluk lawan kowe. Ayo bebarengan kelawan aku nyedaki klan wong tuamu. Nggih, punten dalem sewu Gusti Patih. Mboten ateges kula menika badhe badal dumateng dawuh panjenengan dumateng kula mboten. Nggih. Nanging menawi to ing wedal sak menika panjenengan kepengin pinanggih kalih Bapak Saridin kapeksa mboten saged Gusti Patih. Lho, kok ora bisa kepiye to, Awit ing wedal sak menika Bapak Saridin nembe netepi kewajiban gula wentah sedaya para santri lan siswa wonten ing desa Miyana. Sok sinten kemawon ingkang badhe pinanggih kalih Bapak Saridin mboten dipun keparengaken Gusti Patih. Momok dawuh kula. Ngono ya kena. Nanging kowe kudu bisa milah-milah lan bedake sapa sing temeka ing Miyana. Kula punggawan ing kaprajan ing Kabupaten Pati arep kepiye wae kudune ra entuk kowe. Nanging ing wedal sak menika kula sampun nampi dawuh saking Bapak Saridin. Kapeksa kula nyandhek dumateng panjenengan Gusti Patih. Yen ngono tegaku iki kudu bali. Menika leres. Prajurit, ayo mongso. kula aturi sareng. Sumangke ya. Din, dawuh, apa pancen bener pratelane si anak momok wektu iki dina marang sapa wae kang tedhak ing omahmu ora kepenake. Leres Gusti Patih, mriki kula sampun paring dawuh. Anak-anak kula kapara ana sak jabaning miyana. Gus kula tasih mranata bocah-bocah sing dereng ngerti kawruh napa-napa badhe kula wentah
kapure mboten kaganggu dene tiyang asanas kula kenjaki anak kula niku wae. Ning sing kudune ora kaya ngono to, Din. Lajeng kados pundi? Ngono ya kena. Ning kudune ora bisa metung, bisa milah-milahake sapa sing temeka ing minono, Nek sing temeka ing minono kuwi wong sak lumrahe. Ora bedane kowe. Kowe kena-kena ae mbok balekke. Leres Gusti Patih. Rening anak kula menika mboten nyumurupi menawi Gusti Patih menika nggadahi panguwaos wonten ing Kadipaten Pati sawutuhe. Dianggep pados dening kula lan sampeyan menika menawi mboten dados patih. Lah niki wonten perlu napa kersa? Nggih, Den. Ya ngene ya. Tegaku ing pengarepamu ki mau ora mung tindak mangke. Nganti aku kekerantan anakmu mergo aku nampa utusane biyen Kanjeng Bupati Pati kang supaya mirunggan kelawan kowe sawis sing mirunggan iya lan orane gelem ora gelem kowe kudu bebarengan kelawan aku sowan ing Kabupaten Pati. Mbah wigatine aku uga ora mangerteni sing baku kowe lan aku bebarengan sowan ing Pendopo Pati. Gusti Patih, kula nduwa dhateng kersanipun Gusti Patih mboten. Tamtu kula nyendikan. Kaya ngono. Rene nggih anak lan bojo kula tasih wonten mriki. Heeh. Langkung prayogi Gusti Patih, kula aturi ngrumiyini lapah, kula mangke badhe sumusul wonten ing Kadipaten. Kaya ngono. Tak ugemi lho, Din. Enak ngerti kowe gawe-gawe kaya nglakon sing wis kelakon. Ditenono kowe ya. Hitunganmu karo aku. Diajeng Reknaji. Kakang Sariti. Aku wis matur nuwun, bungah rasa atiku. Liripun Ateges dak maru bocah wong papat wae kok ora padha sulaya. sedaya menika sampun dados kasunyatan. Lila lan lega ora sing manah. Sinaosa kula menika panjenengan maru dumateng kadang-kadang kula kok Kakang. Ngene ya Diajeng Reknaji. Kados pundi Kakang? Dening aku iki mbok menawa perkara sing wis kabungkul kaisih mampu. Ya sok kala masa aku wis tau ngandhakake ora iso nyimpen barang kang bacin, jalaran batang mono disimpen ana ya tetep mampu. Kula pitados dumateng panjenengan. Mung ngene ya, rening aku iki katimbalan dening Kang Sinuwun Kanjenge Bupati Pati. Mari kedah kula aku kudu lumampah. Nek aku ora enggal-enggal suwane Kadipaten Pati, mengko mendak ana pidana sing luwih jero. Menawi to kados mekaten panjenengan badhe tindak pati. Ya ora ana. Sedaya para garwa Kakang. Ya ora ana meneh. Diajeng Reknajinali sing nulungi aku ya mung kang slira mengko. Mula ndak tanti aku derekno ana Kadipaten Pati. Menawi to kersa panjenengan kados mekaten kula badhe aku dengan tindak pati. Saya Sunan Kudus. Nak Mas Dipati Tundha Negara. Kula nuhun ngendika panjenengan bilih Saridin sampun adeg paguron. Mila kula sampun utusan kalian Rekya Patih nimbali Saridin supados sowaning Kabupaten Pati. Nak Mas Dipati Tundha Negara. Nggih. Wis pas lan bener kalampun to jeneng sira nimbali si Saridin. Nanging ora dibingung ngen kula nanggapi Rama. Perkara apa? Ingkang panjenengan kersaken kados pundi hingga kula kedah nimbali Saridin Rama. Kene ya Nak Mas. Nggih. Tak aturi emut nalika Pati kaasta Kanjenge Dipati mangononeng. Merga Saridin kena perkara gawe Raja Pati.
mateni si Branjung Kapidana gantung Saridin mlayu. Apike kalamun to mengko Patih Mertakusuma wis nimbali Saridin, sira dalem ya enggal midana Saridin, ya dipidana gantung kaya ngersa dalem. Nggih. Menawi ngaten mboten badhe tumpang suh meleh. Anggen kula badhe ngadiling pragas menika Rama Sunan Kudus. Saridin dawuh Saridin dawuh Kanjeng Bupati, mesti kaget kowe tak timbali munggah ing pendopo Kabupaten Pati. inggih raos sing batos kula kados sinambering gelap wonten menapa kula katimbalan ngersa dalem Kanjeng Bupati Pati. Endo mambuhi apa pancen mbok jarak? Babar pindah kula dereng krumaosi kalepatan kula kalih Kanjeng Bupati Pati menika. Nalika Rama ngasta pradata adil ning Pati kowe duwe perkara. Eondene kowe wani bali sing tanpa lilahku tekse kowe uga nyingkur perkara ing Kabupaten Pati. Nggih. Kula perkaramu mbiyen urung iso wasa pidana. Kersanipun Kanjeng Bupati Pati nalika kowe mateni pemu Branjung kowe luput ditetepke Rama. Kowe kapidana gantung. Mula wiwit dina iku uga tak tetepke. Kowe tak hukum gantung. sendika. Kowe kang sowan Kanjeng. Lho, Mertakusuma. Nggih. Kowe tak perintah nimbali Saridin kok malah keri iki mampir nanti kowe. Mila saking menika saksamunipun kula pinanggih kan Saridin menika saguh sumaguh sowan wonten ing pidaleman Pati ning kula kedah ngrumiyini lampah Kanjeng Dipati. Iya. Ndak apura kaluputanmu. Nggih. Nanging wiwit dina iki ndak tetepke Saridin kapidana gantung. Mula siagake gantungan ing alun-alun. Lho, metu mriki. Sampun. Monggo Rama Jamarse. Pasrai paring obo-obo mengejaba Rekyana Patih Mertakusuma. Mekaten. Pangirin. Pripun Rama Sunan Kudus? Iki wong tuwa saniki mung udu pamrih. Oh nggih. Namung pamanggih panjenengan kula betah. Aja nganti kedadian sing wis biyen kapindho maneh. Nggih. Yen gantung Saridin kudu sing dhuwur. Nah, kene kok sing dhuwur. Nggih. Kawula Pati ben padha pirsa melet ilate Saridin. Dimalete ben genah. Nek Saridin wis kapidana, ngono lho. Nggih. Kula nggih kepareng matur Kanjeng. Iya Saridin kuwi arep matur apa Saridin? Nggih menawi kula pun gantung nggih sendika mboten badhe mbuh kersanipun Kanjeng Bupati Pati. Iya. Nanging kula gadah panyuwun. Apa penjalukmu Saridin? Panyuwun kula mboten napa melih ingkang kula suwun namung Rama Guru Jakbar Sudik kapurih wonten ngajeng piyambak menika. Piye? Nontone kok Rama Sunan Kudus kersanipun wonten ngajeng piyambak betos kula. Den, kok kowe ngakon-ngakon ning ngarep iki sebabe apa? Angge pisepuh mawon mengke nek mendak mboten semerep nek kula pun gantung. Ning ngarep yo sasirku ning mburi yo sasirku. Rama Sunan Kudus kangge ngawekaning prakawis menika panjenengan
Kinten saged ngudaneni pamundhapun Saridin mboten? Ya ora apa-apa ngono ae. Saged Disiagano. Jaluki ning ngarep dhewe bareng. Peh aku wis tuwek kuwi to. Nggih guru kula. Patih Mertokusuma. Nggih, atus pundi? Obo-obo diwiwiti. Oh, aten. Prajurit. Jangan ki. Apa siji teko telu kudu sing banter ngene ngeret ya. Nggih. Siaga ya. Siji. Loro. Telu. Ana wong wadon sing wani nyabarke gantungane Saridin. Sumantaka temen. Sapa pawongan? Kula Retno Jinoli. Retno Jinoli. Kados mekaten inggih. Mongko Retno Jinoli ingkang kula ngertos kadang dalem Kanjeng Sultan Hanyakra Kusuma Mataram. Mboten lepat pangandika panjenengan. Lajeng napa kersa sampean mambengken kula paring pidana kaliyan Saridin? Pangapuntenipun ingkang ageng. Menawi to panjenengan menika badhe nggantung pidananipun Kakang Saridin. Mangke rumiyin. Monggo panjenengan kula aturi nampi kekancingan menika. Kekancingan. Kados mekaten inji. Rama Sunan Kudus. Ya mbah nek ngono kuwi aku terang. Napa kula kedah nampi nawala menika? Ya dipriksani mbok menawa ana kawigaten apa piye apa njaluk piye kono. Marang kaulan ingsun ing Kasultanan Mataram kabeh wae ora ana kang sun piji mlihine para bupati ora wenang paring pidana marang Saridin kejaba ingsun sing wani midana Saridin tanpa lilah ingsun teges nyingkur marang panguwasan ingsun Sultan Agung Hanyakra Kusuma. Mengko dhisik. Kula ngaten, kula mboten wantun mo. Iki tenan apa ora? Jajal tak delok ya, sapa ngetirik gawe-gawe. Tapak asmanipun cecok menika. Sing tapak asma sampean dalem Kanjeng Sultan Hanyakra Kusuma nggih nggih. Mongko yen siramu midana Saridin, siramu kapidana ngersa dalem. Ya nek ngono aku ya apa. Pramosonan Jabar Sode. Pripun? Iki nek perkara negara Saridin diayomi karo Kanjeng Sultan ning Mataram. Oh nggih cetha niki mboten cetha. Tatanan agama sing Saridin iso luput. Iki sing ngadili aku. Oh panjenengan monggo monggo. Dawuh Rama Guru. Iki pati ora iso ngadili kowe mergo kowe diayomi ngersa dalem Sultan ning Mataram ya. Nggih. Ning kowe wani adek paguron nganggo jeneng Syekh. Wis Syekh lem tuku kondi. Ya ajeng Retno Jinoli. Injih kula Kang. Ya layang sak suwek wae aturake Kanjeng Sunanku. Oh ngaten. Mboten ngemungaken wonten ngersanipun Kanjeng Adipati Tungganegara nanging semanten ugi kula kemutan nalika semanten panjenengan peparing dumateng kula. Layang sak suwek kagem Rama Jabar Sodik. Monggo panjenengan kula aturi nampa Rama. Nganggo Syekh iki nek kowe nganti sing kena nganggo iki ya aku Syekh Tajuk Sunan Kudus kuwi kena. Nggih kula Syekh nggih mboten tuku mawon. Sultan Abu Qarim ing Rum aweh gelar Syekh marang kawula ing pati jeneng Saridin ya Syekh Jangkung. Dadi kowe kok ngerum iki? Nggih. Kajeng Mas Dipati iki mengaku sawetara ninggal Kudus ya lali ana kawigaten ya tak tinggal ya tak bali ning Kudus. Lho, Rama Sunan Kudus. Jabar Sodik. Weh, lara karu-karuan nek kaya ngene iki. Patih Mertokusuma. Lha iki piye Rama Jabar Sodik kok malah tinggal sih? Kanjeng Adipati. Sanjeng Ratu Retno Jinoli. Injih kula Kanjeng. Sewu lepat nyuwun pangapunten. Awit
kinten ajeng penggalih panjenengan badhe midana dumateng Kakang Saridin. Prajurit. Prajurit, ayo dilari, lari satu. Sampun papareng kanjeng Bapak. Saridin. Panjenengan Kanjeng Ratu Jinoli. Kados pundi Kanjeng? Gandeng sedaya kalau sampun kuanggep wonten kerampungan sakmenika monggo klaturi kondur lan kowe Saridin kowe tak aturi bali ana ing desamu. Gandeng saiki ora ngira nek kowe dadi IP dalem Kanjeng Sultan Hanyakakusuma. Nggih kepareng mantul. Ya sami ya. Nggih. Kepareng Kanjeng. Monggo Kanjeng. Monggo Kakang. Patih Kartokusuma. Mari jauh. Wiwit dina iki aku dawuh ana ing Kabupaten Pati sawetara tentreme ndak pasrahke marang kowe. Ngomong aulah, gak aku ngomong sing urut ta. Lah iya. Lah rek awake dhewe ndase mbok elokno sapa ngono. Dadi komplit iku kowe karo aku duwe kewajiban. Heeh. Ketute momok. Lho iya. Lah iya. Kewajiban ke dhisik mula kuwi. Sawanti-wanti momok golek awake dhewe. Nek ora ana mundhak ra prayoga. Lho iya. Kok sing ditutuh sapa ra Sing ya? ditutuh sapa awake dhewe? Lah awake dhewe. Ayo saiki. Golek momok ya. Kanjeng Sunan. Kowe saka Panti Kudus tajak sowan ning Pati. Lho wis ra kurang-kurang leh ku goleke cara supaya Saridin ki dihukum bendang mati saka karepku. Lho kok ya ana sing nyelametno ae kok. Ning ngene, Sip Trangkil. Sunan. Iki kejaba kowe takjak. Kowe mang menggok ana ing warung kopi kono to. Nggih. Kowe mung tak kon nyakup wujude barang kuwi ora kena takon ape kanggo apa, ora perlu kowe takon. Nggih. Nek tak butuhno kowe sing sanggit karepku ya. Ngaten nggih. Iki ngene ya. Iki aku ora nuli kondur ning Panti Kudus. Saridin mesti kondur ning Miono ape tak cegat ning dalan. Oh, tak goleki salahe supaya entuk cara. Oh, karo diwangi mikir ya. Salah liyane pun gampil to, Pak. Ya. Kayak Saridin. Saridin, Rama Sunan kados. Kowe rak ya ngakoni to yen aku ki gurumu to? Nggih, dados kula kok selak mboten. Mergo kowe pinter mbiyen ngaji ning Panti Kudus, ya to. Aku ya percaya yen kowe muridku sing pinter. Nggih, kejawi Kakang Trangkil sesarengan mondok wonten ing pesantren Kudus. Ah, ngene ya, Din. Nggih. Aku ki wong tuwa, ya gurumu ning aku ki duwe kawruh sing aku durung bisa ngudari.
Lajeng menapa menika? Aku buka kitab ki ora ana, ayate ya ora cetha. Lah sing pengen tak takokke rak ngene, Lho ngeten lho, nek wonten kitab mboten wonten ayatipun mboten wonten, mboten usah dipun upadi. Lah iki aku perlu ngerti bab siji iki. Apa nih? Sing kawruh sing durung bisa tak udari. Sing tak karepke pati kuwi darbeke sapa, urip sing duwe sapa. Iki ning kitab tak goleki ora ana iki. Oh niku waone mboten namot ajeng pun tulis menika. Sing tak karepno. Nggih, lha ingkang pun pikajengaken. Pejah lan gesangipun titah wonten ing alam donya sedaya mboten ndarbeni namung kagunganipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi pati kuwi sing duwe mung Gusti Allah. Ngono ya. Dadi yen urip sing duwe sapa? Nggih kula. Dadi urip sing duwe menungsa yen pati sing kuwasa. Upamane Den iki tak takon aku. Takon tak kena to? Nggih. Mbok menawa kawruh padha karo aku ya. Nggih upami wonten kirangipun wong kula. Nah, saiki babagan pati. Nek enek menungsa ya, menungsa mangan bubur gamping kuwi sing lumrah mati apa ora? Sing lumrah menika pejah mati ya. Gusti Allah sampun paring. Nek Gusti Allah mboten maringaken kawula menika pejah, nggih mboten pejah wong menika panguwasanipun Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau untuk Gusti durung maringake menungsa iku mau mati, senajan mangan bubur gamping ora mati ya? Mboten. Nah, Kotip Trangkil, memang ora takon nggawa gamping ya ta, gawe jipuk. Iki. Sariden, iki gamping. Iki upama mbok pangan. Nggih. Nek pancen kowe durung wayahe mati ora mati ya. Dereng. Jajal pangan, Den. Nggih. Nah, Den. Lara mesti, lara wetengmu mesti. Nggih. Alhamdulillah. Ning Gusti Allah dereng ngersakaken kula pejah, mboten menapa-menapa ra Mas. Jadi kowe gak mati. Mboten. Gak mati iki, Den. Lho, kayak ana wong tulung-tulung. Lho, sapa kae? Sapa kae? Sapa kae? Ana bocah. Sapa kae? Bocah cilik wis biru. Kok Nduk? Iki apaan, Nduk? Iki putune kula. Iki putuan. Ki meng nang kali kono. Nggih, kelelep teng kali mriku. Iki bocah ki kelap. Nggih. Kok wis biru kaya ngono nek rumah saku wis mati iki. Sariden. Dawuh. Bocah iki kelelep ya? Nggih. Kamangka wis biru kaya ngono. Upama dipakani gamping kuwi kira-kira urip apa mati, Den? Mesti mati ya. Menawi Gusti Allah dereng marangaken pejah, bocah menika nggih saged waras malih. Jajal dulang, Den, aku tak roh, Den. Lho. Den, ini putuku. Wah, percaya sik aku, Den. Percaya ning kowe kudu eling ya. Kowe iso ngene iki mergo aku. Mergo aku ki gurumu, ya mergo aku sing marahi ngaji kowe biyen. Mbok Rondo, iki mang putumu adus ning kali kono ya? Nggih. Nganti kelelep. Ora anakmu to iki putumu to? Niki putune kula. Kanggo pangeling-eling ya, Nduk. Nggih. Kali sing kanggo kelep putumu kae muga-muga kena diarani kali putu. Rama sunah. Sampun paring dawuh yen putunipun Simbok Rondo pejah wonten kali menika katelak kali putu.
Iya. Kula nggih ajeng nderek maringi petilasan menika. Wah ya apeh petilasan karo si kali wujuding kali putu iki mau. Rening kali putu menika kangge klelep putunipun Mbok Raya. Menika sampun pejah. Rening kula dulang jenang gamping saged waluya temaing jati malih. Teges menika saged waras. Nggih namung mangke sakiwa tengening kali putu niki cara wareg kanggo mangan kanggo sugih kanggo dalan pangane wong sakiwa tengene kali putu namung bagi dodol jenang. Dadi besok dadi bakul jenang. Ini ya, Den. Gandeng kali putu ki laladan Kudus, besok ya katelah jenang Kudus ngono. Sawetara kono jak mulih putum ya. Jak mulih ya, Rondo. Kono le hati-hati nek bruan aja jero-jero. Putune dijaga kono-kono. Badhe dahar jenang monggo. Ya aja melu mangan gamping kowe. Ngene ya, mengene Gusti Allah mboten paring nggih mboten pajak. Ngene ya Saridin. Saiki aku wis percaya nganggo banget. Babakan pati lan pesti ku mau ya. Saiki tak takon meneh. Upama ana menungso menek kelapa sing dhuwur kae, ya. Kelapa dhuwur kae lho ya. Sing sak ngisore wit kae ana kelapa sing dhuwur banget. Upama kowe menek kelapa kae ya, Din. Nggih. Menek kelapa nek wis tekan dhuwur kowe njungkir siram ning ngisor, kuwi kira-kira mati apa ora, Din? Menawi Gusti Allah dereng ngersakaken nggih mboten pejah. Dadi nek Gusti Allah urung ngersakno kowe mati, senajan kowe njungkir ke kelapa ya ora mati. Mboten. Menek, Din, jajal, Din. Nggih kepareng nyuwun pamit. Nah, mendhuwur meneh. Mendhuwur meneh, Din. Nggih sapa-sapa. Saking kirang dhuwur malih. Nggih kula niki pun teng janur niki pun goleki janur. Kula pun wonten papah nginggil piyambak. Nek kowe wis tekan dhuwur ngono kuwi, ya. Nggih. Kowe kudune sing isih kulon kuwi. Saiki aku njaluk ya, Din. Nggih, nggih. Kowe wis tekan dhuwur, kowe njungkir mengisor siram kena watu ki, Din. Nggih, nggih. Nggih. Mati wong menungso rek nyeblok kon dhuwur kelapa sirahe nggon ngisor mesti matine. Mboten to niku nek mesti mati saiki. Nah, mesti wis mati. Mati ya Den kowe ya Den. Lho, kok sik kuntak-kuntak. Nggih, tasih gesang Rama Sunan. Isih urip iki Prangkil. Isih urip. Wah. Saridin pene lho Saridin. Percaya sik ki aku. Percaya yen kowe murid Sunan Kudus. Nggih. Nek ngono saiki aku kandel banget kapitayanmu yen kowe pancen pitaya yen pati ku sing gawe Gusti Allah. Nggih. Saiki ngene ya Den, aku tak takon maneh ya. Mbah. Kowe ngakoni yen aku gurumu? Nggih, guru kula. Sunan Kudus gurumu? Nggih. Saridin murid? Nggih. Lah nek iki upama guru njaluk karo murid. Kamangka murid duwe kuwi diwenehi apa ora, Den? Sampun wajibipun menawi wonten tiyang sepuh nyuwun dhateng anak. Menawi anak menika gadah pun paringaken. Nggih wonten pangunan-unan jarene anak pola mono bapa kepradah, lamun bolo bapa pola anak kedah jumangkah. Oh ngono. Rama Sunan Kudus badhe nyuwun lamun wonten kula aturaken. Ngono ya, janji ya. Nek gurune njaluk karo murid, kamangka murid ku duwe kudu diwenehke ya. Oh nggih. Saridin, setane aku njaluk kowe mati. La ilaha
illallah Muhammad. Nah, iki janjimu lho ya. Kamangka kowe duwe aku njaluk kudu mbok menehi. Aku njaluk patimu saiki. Rama Sunan. Godhong tela kemawon saged ndamel marmit tiyang ngelih. Menawi Rama Sunan nyuwun dhateng pejah kula, kene napa kula silak badhe kula aturaken. Ah, ya tak andani. La haula wala quwata illa billahil aliyyil alim. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Saridin wis gak ana keteke. Ora ngerti nek njaluk patine. Saiki ngene gedhe trangkil. Aja ngonti wong padha ngerti yen aku sing duwe karep kaya ngene iki. Sapetra ayo bali pati Gus ayo. Ayo cepet. Ayo Mbak Yu. Bojomu Saridin mengkurak ta. Kados ngaten Kanjeng Sunan. Pada Bapak. Kakang. Aku ning sisihmu, Kakang. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Lho nang ngopo kok teko kene kabeh? Kakang sampeyan malah temen jati, Kakang. Kanjeng Sunan. Lajeng rekno jenali samjatun anak kaya. Rama Sunan, Rama Sunan. Saridin, Nggih. karepmu kuwi bener munggo ing kowe nanging luput tumraping kulawargamu, anak lan bojomu. Aku ngerti. Gawe leganing liyan, gawe seneng liyan kuwi kelebu ibadah. Nanging lekasmu sing kaya ngono kuwi gawe ora seneng ing kulawargamu, anak lan bojomu. Ki lajeng kados pundi guru sejati Syekh Maloyo. Ngene ya, kula namung badhe nglegani dhateng rekesanipun. Aku ngerti sing mbok karepe. Nggih. Karepmu nglegani apa sing dadi kersaning gurumu Si Japar Sutik Sunan Kudus. Nggih. Sarini Cih kula kan. Retno Jinoli, Cih kula Kanjeng Sunan. Rokayati apa dening Rokayatun. Cih kula. Saiki aku ngersake kowe kabeh tumula bali ning Miyana. Bojomu bakal tak kanthi ana ing Kudus. Saka karsaku dimendangake ana karamungane perkara ning Japar Sutik lan bojomu Si Sariti. Kados mekaten. Kakang. Iya, iya. Ya, sing ngangge langsung ya, Kanjeng Ratu.
sowan kelawan si Japar Sudik. Saiki ayo derekno aku tak nuwun Japar Sudik. Kesanipun Rama Senaka monggo kula derek. Dipun piyantun trangkel apa dene para patayat ing Panti Kudos. Nggih kula. Ngertenono ya Kotip. Nggih. Sakwuse Saridin wis kelakon mati, rumangsaku ki aku wundu wingi bengi kae. Oh nggih, nggih. Ana Saridin cacah 1000 padha nggo pedhang. Rumangsaku ki aku malah wis 3 dina iki ora iso turu. Sampun. Kaya mau bengi tengah wengi aku salat tahajud. Lagi gelar sujadah wae. Rumangsaku Saridin ngetongi kepelan karo aku. Rasane kok lungkrah banget iki. Dipringkeli ya. Aja aku aja seru-seru ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kondit terakhir. Dipun piyantukan. Nyuwun sewu menapa leres menika Kanjeng Sunan Kali. Mapan ora luput leh munyawang yen sing teka ning pengarepanmu Sunan Kalijaga. Wonten kawigatosan ngantos Kanjeng Sunan Kali rawuh wonten ing Panti Kudos. Sayekti pancen ana kawigaten tumraping kewelan aku. Menawi kawigaten kalian pun kula pun Sunan Kudus kono ya nduk padha nyingkrih kono ya kono padha nyingkrih Kotip trangkel tak parengke ning kono. Oh nggih. Kono Ngene ya Japar Sudik, nggih perlu kang sepisan pancen sengaja aku tilik karo keslametanmu. nggih matur Jadi nuwun. mentas wae aku krungu kabar yen kowe lagi gerah. Tigang dinten menika lho Kanjeng Sunan Kali rasanipun kula mboten saged tanek menawi ngersakaken wonten ing tilam pagulingan ingkang wonten namung kudu nglindur mawon. Lah saiki wis ana sudane apa durung? Nggih dereng. Ngene ya Japar Sudik, Nggih Kanjeng Sunan Kali. ing sajroning kowe lagi nampa coba ya digedhekke leh prihatin, Nggih diterima kangge dawuhipun Rama ati. Sunan Kali. Aja nganti kendhat nggonmu meminta marang Syekh Kamurah ning Gusti supaya lelaramu ndangake mari. Ngestokaken dawuhipun Rama Sunan Kali. Ngene Japar Sudik, Nggih. bab sing wigati sing pari kudu tak wenehke kelawan kowe. Padane kene Perkawis menapa Kanjeng Sunan Kali? Jane mono kowe wis krungu kabar apa durung? Perkawis menapa menika? Yen Saridin ing wektu iki dina wis tumeka pati. Kersane ya. Wong tiyang urip nggih gelem mati. Nggih limrah kados kula sampeyan nggih gelem nggih gelem mati. Iki kesanipun. Ora ngono, Sar. Japar Sudik. Nggih. Sing kudune kowe tak wene kabar. Sing kena denarani kabar layu kudune rak kaget. Lah kok tak sawang malah ketok le seneng hatimu sawise kowe tak wene kabar yen Saridin ing wektu iki dina wis tumeka pati. Ya mung emane. Nggih. Pati ning Saridin kuwi ora merga lara sing banter. Madal saka sawerning tetombo sing temahan tumeka pati. Ning muga ndadekno kaweruhmu ya. Nggih. Satemene pati ning Saridin kuwi dikaniaya dening liyan. Patine dijaluk dening pawongan. Nyuwun sewu nggih Kanjeng Sunan Kali.
nek kula dereng nate kepanggih kejawi nalika sowan wonten ing Kadipaten Pati rikala rumiyin. Ngejeng pas menawi Saridin menika dipun ajab sedanipun dados mungguhe kula ora mboten tiyang sae. Niku tiyang elek, ngoten. Wis suwe banget ya. Kowe ora sapa jegong, ora sapa temun kelawan si Saridin. Oh, dangu, awit saking Pati. Ini ya. Jabar Sodik. Sapatining Saridin. Wis sing rumangsa kelangan ora mung kulawargane. Anak lan bojone apa dening aku. Ning uga ana sawijining pawongan sing banget kelangan. Sinten niku? Tak dongenge lakon ya. Nggih. Lelakon 30 tahun suwene. Ngepasi Sunan Mulya tindakan siar agama tumuju desa ngadesa. Garwaning Sunan Mulya ya Sujinah. Sedulurmu Sujinah adine kula nika nggih. Ana ing dalem kaijenan delalah ana rawuhe panjenenganing Rama Sunan Bonang. Ana kedadian apa ana ing Kasunan Mulya? Allahu alam. Namung ben Gusti Allah sing pirsa. Sawising Sunan Mulya bali nggone tindakan siar agama, sakala kaget. Disawang bojone Sujinah katon meteng kang wis leing punang jabang bayi. Ing kamangka nalika ditinggal lunga tindakan kuwi Sujinah kuwi ora meteng. Banjur Sunan Mulya tuwuh cubriyane ngeyakinake yen garwane Sujinah wis ilang kasetyane. Awet saka banter murinane Sunan Mulya temahan Sujinah nulungane saka ing Kasunanan Mulya. Tekan pinggiring kali delalah nglairake. Sawise nglairake mergo saka bebek lan sengkele sarta saka isine si Sujinah mau satemah bayi ditinggal ana ing pinggir kali. Sujinah njegur kali katut ilining banyu temahan tumeka pati. Delalah ing alam semono ngepasi aku kuwi leledang. Anake Sujinah tak slametke. Terus tak gawa lunga ana ing dedan aku ketemu kelawan wong wadon sing lagi nyuwun supaya duwe anak lanang sing jeneng Nyai Ageng Kelingan. Nggih, terus lah temahan mergo saka welasku si ponang jabang bayi ki mau tak wenehke kelawan Nyai Ageng Kelingan. Cetane Nyai Ageng Kelingan kuwi ya Saridin kuwi. lho menawi karo Saridin omongan. Menawi ngaten Saridin menika taksih purunan kula Kanjeng Sunan Kali. Monggo. Kula Saridin iki isih urip. Alhamdulillah. iki Alhamdulillah Saridin. Sing gedhe pangapuramu ya Saridin. inggih wonten napa Mundak dina saya ora kuat aku ngrasake laraku. nggih pun kiyat-kiyat Sing gedhe pangapuramu lelakon sing wis kawuri ya Saridin. sampun dipun kiyat-kiyataken Saridin, Rama Sunan. aku mekas marang kowe ya. Nggih. Panti Kudus sakwutuhe tak pasrahke karo kowe Saridin. Nggih. Mongen saking santri Kudus, saking lupute wong tuwa marang seneng sira aweo pangapura merga tenane kuwi isih ponak aku dhewe anake adikku Sujinah. Nggih mugi-mugi Allah subhanahu wa taala Aku ngersake maringi pangapunten sedaya kalapatanipun Rama Sunan. Aku ngersake sare aku. Saridin aku ngersake Nggih sare. nggih nggih nggih. La ilaha illallah Sekecaken Rama Sunan. Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Rama Sunan. Rama Sunan. Wah.
Pun kira-kira kakek ngomong. Saridin Dawuh Rama Sunan. jaluk pangapura. Mugi-mugi Gusti Allah paring pangapunten sedaya kalapane Purwa. Pangapura. Iki Aku jaluk pangapura. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Rama Sunan. Rama Sunan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rama Sunan sampun Matur sampun sedo. nggih. Ya mong muga-muga wae Gusti Allah paring kamurahan sepira kalupane Prabu. Bisa itu dalan kang padang madu kang jembar. Gusti Allah Ta'ala paring pangapura sekabeh keluputane Rama Sunan. Mekaten. Dening miwiti aku isih nom nganti seprene nggone ngarep iki mangsa patiku jalaran durung padha. Rening Rama Sunan Kudus wis kapundhut ngesa dalem Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya entuk dalan kang padhang marga kang jembar, bumi kang suka toya kang suci, entuk iman kang langgeng di ngapura dosane dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayo padha dadi rukti. Monggo. Aja nganti para santriwan. Menapa ingkang panjenengan raosaken Kakang? Kakang Saridin Jinali kowe wae mama ora kaya kowe ora kaya saya seranganipun panganti ora saya sudah ndak ngrasakno Kakang Saridin monggo kula aturi mapan ing Kabupaten Pati supados mangke dipun usadani wonten ing Panti Sada Kakang Saridin. Kanggo Retna Jinali Wis pundi wis lanjanipun Kakang Saridin sedaya keluarga wonten ing Miyana ing wekdal samenika kanggo Retna Jinali ampun menggali ingkang boten prayogi sedaya saka guru wonten ing Miyana sampun tepuk gelar anggenipun Pati Wikutosraya ngusadani gerahipun Kakang Saridin kanggo ampun dipenggali ingkang sampun Sultanan Prakusuma Kanjeng Bupati Pati Kakang Saridin sepinten kalepatan kula yang sampun mugia paring pangapunten. Saya dangu yang gesang menika badhe nglampahi pecah. Ini kowe momok lakuwe. Lajeng Retna Jinali. Ya Joko awal teges wong mati mono. Asline mau mulai ya urip. Dari wis ana pangonan-onan. Wong urip bakal mati. Sampun ngendika Kang kados mekaten. Kanjeng Sultan Prakusuma. Nggih kados pundi Kakang? Sampun suara-suara anggenipun pangandikan. Kanjeng Bupati Pati. Nggih. Pripun Kakang Saridin? Agen kula sakit menika mboten saya suda nang kaporotan. Kakang Saridin. Menika wonten kaletangipun pendak menika 13 sasi. Nggih. Pun pendak
ngantos 100 dina mboten suda. Ngantos 40 dina nggih mboten wonten sudanipun. Ngantos 7 dina, 3 dina niki mboten suda. Nggih, namung kula maring dhateng Kanjeng Sultan Anyokrokusuma. Pripun Kakang Saridin? Kanjeng Bupati Pak. Nggih. Pripun? Mbok momok. Mbak diajarekno Cina. Kakang. Lamun kowe besok tak tinggalake, aja nganti padha sulaya, mbok padha mau. Senajan kok tak maru. Sampun ngendi kowe ngates mekaten to Kakang. Lu tansah setya ngomong sinaosa panjenengan lan Mama Hasan Haji ya timong sing apik aja nganti padha gredak. Kuwe kang dadi Kanjeng Sultan Anyokrokusuma. Kanjeng Bupati Pati. Nggih, pripun Kakang Saridin? Kula titip kawajenganipun anak lan bojo kula. Ampun kuwatos. Mangke kula ingkang tanggung jawab. Dene wonten ing miyana kula pasaken dhateng anak kula pun momok kalian bojo kula Sarini. Nggih. Dening anak kula Hasan Haji sampun mukti wonten ing Palembang. Anak kula Hasan Busari sampun wonten Cirebon. Kenapa panjenengan rasaken Kakang? Ya mengene ya. Mboke momok oleh diajeng Retno Jinoli Kanjeng Sultan Anyokrokusuma. Nggih Kakang Saridin. Kanjeng Bupati Pak. Nggih pripun? Menawi kula sampun wangsul dhateng Kasidan Jatis lan Dalem Allah. Kula malih Nggih. kebo ingkang wonten paduka randhah menika kangge pragatan Kanjeng Sultan. Ngaten kula estuaken Kakang Saridin menapa mboten kepareng kula boyong wonten ing Kasultanan Mataram. Kakang Saridin badhe kula padosaken usada. Atus pundi Kakang Saridin? Sampun. Mboten wonten usada kangge kula. Sampun ditiwanci kula kedah sowan wonten ngersa dalem Allah. Mboten wonten tempo lan mboten wonten seklimah kula badhe nyuwun. Mboke momok Retno Jinoli, Mama Hasan Haji, Kanjeng Sultan, Kanjeng Adipati. Kula nyuwun pamit petus manusa dalem Allah. Kakang. Wes. Mbak Yusarini kubur pengarepan lan panjenengan Kanjeng Ratu Retno Jinoli. Kanjeng Sultan. Saderipun Kakang Saridin seda sampun mitungkas. Nggih. Kebo menika kangge pragatan. Oh nggih. Mila. Nggih. Ampun ngantos ing manggenipun Kakang Saridin menika cuwing penggalih nggih. Lajeng kebunipun mapanipun wonten pundi Kanjeng Sultan? Bayu Sarini, momok. Kebune mapane menyang ndi? Kebune mapane ndi? Ya nek ngono. Ayo agi-agi ayo disikok yuk. Kebune kene sing dadi pitungasing bapak mulai. Kene. Kene. Teranggil. Wis kono kok. Kebu polinge Kakang Saridin. Yen wis kapundhut dening ngersaning Gusti Allah Subhanahu wa taala kanggo tuntutane si kebu ki kudu dipragas. Kono tindake. Ayo tindake. Ya. Ya. Tindake. Ora ning
Lataran kana. Kanjeng Sultan. Nggih. Kanjeng Sinuwun. Ana apa? Malah para menika mboten kuwi percaya kawontenanipun mangsa menika Kanjeng. Dadi wujude kaya ngono ki ora tumomo. Gone iki meragas karo wis kebo. Gombleh kebo ora tedas ngono apa? Weh, lah kok kelok temen Yai Bupati. Apa ana liyane? Nggih, namung menika. Adat biasanipun saben kebo kula bleng pecan. Yai Bupati, apa kira-kira kowe ndek pusaka iki kanggo meragas kebo? Pusakaku iki kinaro meragat kebo kae lho. Oh, ngoten. Ayo tindake. Iki dadi mudin ya ora mesisan. Lho, boten pecah Kanjeng. Iki ya ora ono. Nggih, boten kuwi. Masyaallah. Iki pengameng-ameng ing Kabupaten Pati kok gombleh kebo kok ya ora tedas. Aneh-aneh banget iki. Pripun iki Kanjeng Sultan? Mboten kedadosan menapa Kanjeng Sultan. Punten teh. Anu e mok. Kanjeng Sultan. Mudin beleh kebo ya ora tedas. Lha iki pusaka ing Kabupaten Pati nggo meragat kebo ya ora iso tumomo kok iki terus piye mok? Monggo welinge bapakmu sing nggo belehan kebo. Terus piye iki? Punten dalem sewu Kanjeng Sultan. Kados pundi? Mbak Yusari ini. Kula kemutan. Nggih. Kemutan perkawis menapa? Kula semanten saderengipun bapak kula dumuginipun pecah. Nggih. Titip dhateng kula wujudipun peso. Singklat. Nggih. Peso. Lah menika kangge menapa? Ki Ageng Keringan seda titip peso kalian jenengan. Leres. Kangge nyembelih wujudipun sembelihan kula. Oh, ngaten. Nggih. Menawi kesanipun Mbak Yusari ini kados ngaten nggih. Pundi? Singklatipun utawi pesonipun kangge meragas kebo kula wau. Bapak. Sopi. Le, saiki kuwi iso jerangan meneh. Mergo bapakmu wis tuwa ana ngersaning Gusti. Iki pri. Menika wujudipun peso Kanjeng Sultan. Iki sing kewajiban kowe, Din. Iki tampanono wujuding singklat utawa peso kanggo meragas kebo ae. Ayo tindake. Anane ya kuwi. Wil, ketoke barang kawak nih kok. Lho sing landhep mau mboten. Wis ayo tindake. Wis kono jajal. Nganggo peso iki. Iki malah kurang-kurangipun Kanjeng. Kono aturke Kanjeng Sultan sik. Aku tak takon kowe. Iki apa wis bisa kelakon nggonmu meragas si kebo? Sampun kasembadan Kanjeng niki malah kepara lulangipun ingkang sampun kanthi. Wis bisa tumomo kapara lulang iki. Bocas kene tanganku iki. Inggih. Ya. Monggo. Kene. Siklate kene. Monggo. Yai Bupati Pati Kanjeng Sultan lan para keluarga ana ing miyana ya ora aneh yen kalenggan iki atasi sing kebo landha kae pusaka pati wae ora bisa ngentasi gawe mung kegawa saka wujuding singklat ya peso. Peso iki aran peso beganjing. Nggih ya. Iso tumomo nrigas anane si kebo landha. Lah iki Kang Slira pinangka cagaing negara saka guru ana ing Kabupaten Pati iki keluarga kanggo pengeling-eling ya. Nggih. Wujuding kebo landha sing saiki ditigas kelawan wujude singklat beganjing sok sapa wae
besok sing kedunungan lulang landoh. Iya. Apa meneh kok lulangi? Wulune wae ora bakal tumomo sekabehing pusaka saka wae. Sapa wae sing kedunungan lulang landoh lan kedunungan wulune lundang landoh wae ora bisa ke taman pusaka. Oh, dados kangge titikan pusaka. Ya, titikane sinten kewolenge ketundukan landoh ketang wulune. Iya. Gambar landhep mawon mboten saged tumomo. Pusaka ndi wae ora bakal tumomo. Nggih. Ning kabeh mono ya ana apese. Apese pripun? Apesing sapa wae sing kemulan lulanging kebolandoh Kakang Saridin ya Kakang Seh Jangkung. Najan kemulan no krubut ora ketok paribasane ning bisa apes kena dayane khasiate singklat beganjing. Ya iki sing kanggo patuladan apese saka peso beganjing wau. Lah kula tinggal lenggan iki padha dadi pasesen aku bakal kondo karo Kyai Bupati ing pati keluarga ana ing Miyono. Nggih, pripun. Kalenggan iki ayo kita memuji ngersaning Gusti teng akarya jagat ya Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga arwahe Kakang Seh Jangkung ya Kakang Saridin bisa tinampa dening Gusti Allah Subhanahu wa taala sing maune ning donya kuwi duwe kaluputan jujubu muga-muga diwenehi pangapura ana ngersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Amin. Kula kabeh keluarga ana ing Miyono lan Kyai Adipati-pati ing kalenggan iki wis ana kerampungan ya. Nggih. Aku bakal kandha marang Kang Slira ing kalenggan iki ulang kebolandoh bakal tak simpen utawa tak boyong ana ing Kasultanan Mataram.